Thank you.
tetap kan cari contoh kain kondo kan yo kanggo risiko. Lampaan guring Kumbho Karno Senopati kanggo. Kutapo. Ateking keraton. Mengalihakan Purnoro Projo ingkang sami guguring balakan kata Lajo Bolo ingkang sami pecah wonten ing paprangan batut ing samangke yen ngantos dadon pencaing keraton tinggal engko. Ratu ingkang agak pitekso jenjinawan saking Nandrowo tindane barongan tinanggap luring prapasan obyek agak diwokator. Orang terima ke penggaliku yang ngangkut rojo dirusak ini wong-wong poncoan iki perkara ning pergoro-negoro tebasan setumuh raduk senyari bumi kan tak hoi kecai dodo luta inglu tiro doso muku rap agal dikri nani kake pulau Senopati katisi setio tubu depani bumi ngalungko isi ake prajurit kan seti kan kambeng kulo kaarang ujuraken wonten madaning palakan kulo naga depani ninggalengko woi woi maturo karo sesembahanmu Kumbho Karno wektu iki rupaya dadi Senopati maju Senopati maju ing palakan depani bumi ngalengko sendiko sang prabu menopo dawuh dalam kami kue semangat Indrajit sikro biya ing paswanan medhajawi. Ateking kasatrian utawi taman manuburgong
kerjumaning ayu Dewi Aswani kataripun Kubo Karno ing sakle peting lindro nyumpeno yen langen kayan kangasipun Kubo Karno boten sak ning samudra lumaos raunipun kerep wonten saking prah panimpen prakondo menika badhe wonten lamaran wonten sakipun taman utari kasatriyan Panggul Gonto wonten prakondo ingkang boten sae kata para dayang para abdi ingkang sami taun panglipur ing supados penggalih lan kesenengan ing ati saking lejar penggalih panjing jroning tanah ngajat kata para abdi ingkang sami taun panglipur ananging penggalipun kesemaning ayu Dewi Aswani dereng sakit jaring penggalih senajan kula abdi kathah ingkang taos bekti unjuran daran lan menapa kemawon nanging tetep penggalipun boten sakit kula. Arso merepeki haranipun kesemaning ayu Dewi Aswani Prabdi preso yang kendaranipun Prabdi jemangka nyumbet konten tak lebetin yang kori dan papat karmal kan kinasi Dewi Aswani. Ayo jajeng aku kepingin mancing terus dalam sari jajeng senajan ten lipul ten pondong ten sawang nanging tetep garanipun Dewi Aswani boten sakit lejar penggalipun pati unit kuwi ono atane kang urip ing kakak sak umomo aku sedum mancing Senopati Senopati ning nalengko ikrasno kalaran aku wani angin ngelabui tegur sak sumo kan wani melani negoro untuk langkongso ing bensuwi yang kapunjut suan akal kaparingan kasuan kan tunjo songo diajeng hoi wasami kau tapi sangi punan suni kasutan ing setio kati manji suning tilam sari lumpet ringkori. Hei, ayo jajeng tak kere aku jajeng marcing jeruni patungkut kira pantes kulit bising cawoto buku-buku yang besuki aku bisa oleh kamangan kocap kacang kocang yang kondo suani uno rajin indrajin Nerpepe Nerpio
nyedaing patunggon arsono mabet suring patunggon manggi kalian ini pun Prabu Kumbu Karno Raden Indrajit dasar satiro gagah dicekto sinarang saking Andowo arso lumebet kudu keparingi aku bakal mlebu ana ndune aku ndune sesembahanku Kumbu Karno Bosok kira-kira aku akan wesek doa kece nanging isih ono dayakan alang-alangi jalaran ora diketarahake ganggu gone turu Prabu Kumbu Karno Raden Indrajit Manta Aji Prabu Kumbu Karno yang sari arpo goyak-goyak sedina ping 8 ana lindu gedhe ora bakal nangis nanging Raden Indrajit kemutan yo aku paling yen buka kakang Kumbu Karno seranane kudu dibutut wulu cubune Iwo, buat apa? Nyetai Kumbu Karno, nyetak buat pelunisku, mereka kami buat. Ono buat hit, mereka ket-ket iwang turu. Aduh, lagi. Muni tahu, ingkang sinun. Kepala ngopet jenengan mas, yang nongko sinopati ini, perang nagri ngalengko. Depani bumi ngalengku sak menika sampun pun risak ini prajurit saking Mondowati woi aku saku ini sakuku merbaku depani kawulo depani negoro orang merbaku manut jauhi kakang gosokuku aku bakal ngadari toko patang puluh dino patang puluh ini aku sanggup aja dino bakti nanging cepah ono ingkong pitu tumpeng pitu berhasil ditung jangan bensu koyo tak dukari gunku ngelakoni toko broto itu namanya kekuatanku woi tamu ya abri Pakyo Pulawanoro. Kotapo, tumpeng pitrikong pitu, kakun yaki di Pulawanoro, Pulawanoro. Kau sesaji sabun semangto ing sama uki pilih perjalanan ampun cekap hati ngersaakan dah sesaji denatur aki ini Prabu Kumbu Karno iki ingkungi genep itu ora nek ora genep pesan kok tembok suka sabun takut ae sanggaripun kembul dar
pun meh telas ingkung katun gen ceker. Woi iki kudu tak anteke nganti kabeh ben supaya laku kuat. Kuasanya waktu wes boleh kafe motor kaya wes boleh wes jadi bunga aku panggut ibu aku selalu kalau tangan tak mampu ya satu orang di dalam ini ngasak kentang untuk kami berakhir hanya sini kami pun masuk di rumah. Kami setor-setor-setor, jangan ingat hidup. Bodoh-bodoh, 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 b